Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejarah sih guys. Isone nggon kirimi KTK. Wis gak ono. Muga-muga diparingi husnul khotimah. Kanggo bapakku, mbokku. Kabeh keluargane sing wis gak ono. Muga-muga amal ibadah selama ning dunya segala kesalahan diampuni Gusti Allah. Amin. Oleh panggon swarga kanggo kabeh ahli kubur. Terutama mbokku, bapakku, mak mertua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki wis mek kembang iki karek ngenteni kakake bocil ngaji. Karek budal wis tenggur ngrepoti masak. Isehon. Guys, kau nomor isehon yang gini. Tunggu dong. Kalau alangan ya budak tiap Jumat guys. Alangan yo udah anak mbek bapak itu sing budak. Nek gak budal yo mlamlek. Nek ison yo disempatno budal. Isone wis karek ngene midongo tok, gak iso ngewe apa-apa. Muga-muga husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Wis guys yo. Karek ngenteni kakake iki ngasar. Sabene bocile melok iki gak melok, pengen ngaji, wis ben karepe. Karek. Jalan guys. Dungane. Sing sehat ki paringi sehat kabeh seger waras. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.